lho. Lho ini wanita feminim nek mlaku centrit. Selamat malam Wilujeng Dalu. Selamat malam Wilujeng Dalu. Iya. Apa kabar Mbak Manohara? Alhamdulillah baik sekali. Sinden cantik dunia akhirat. Kok dunia akhirat sih? Saking ayune. Oh terima kasih. Iya, luar biasa. Udah, Allah dadak di macuk barang itu loh. Alhamdulillah. Nggih, berangkat dari rumah tadi jam berapa? Jam itu mas. Suaranya cilik. Ngapunten mas, jenengan iki lho kok ya jadi tambahi bas. Oh pengarusan apa ya? Sone iki lho mas. Iya. Ajudan bendaranya aku kelanang lek yo ngono to mas. Kowe barang kok yo paling cilik to mas. Miku dicilekne. Miku yo katut dicilekne. Tiba ya wedi padha. Injing ngaturaken Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu selamat malam Mbak Manohara. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, luar biasa. Alhamdulillah sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun. Ayo bare wayangane. Lah nyapa kok bar iki lho? Lampane kok suwepi ngono. Ya pancen ya panggunge kadoan. Jarake Nganu kadoan. awake dhewe kaya nganu ya Mas. Kaya apa? Kaya apa ki jenenge tampil ning gone ning kepulauan ndi. Wayangan ning kepulauan. Alhamdulillah Kumangsamu kok. Tok dalemipun sinten Kang? Pak Suyitno. Pak Suyitno. Pak Haji Suyitno. Alhamdulillah ingkang pundi menika piyantunipun. Alah Pak Suyitno kok urung pirsa ta kowe? Sing di masakan perso. Alah. Ha. Eh, Pak Yitno masuk. di to Mas? Hah. Loh, Pak Yitno ora paham Ya wis ditunjuk karo Mas Yudo lho. sampe ngerti to mau? Yo ngerti to. Sapet jagung wawan Aku pangedikan. ngerti Pak Suyitno. Loh, di to Mas sing di to Mas? Kita sing Dimas, Pak Yitno, Pak Sino. Lho, Ingat Mas ana Eko. Pak Sino. Ha. Lah. Mosok ora paham Sing iki lho. mosok mata Jempolku ki inget ana. Pak Suyitno ya kuwi. Hah. Masa ora ngerti to? Ora ngerti. Wis dituding lho. Cepet men Kowe to. iki- Alon-alon to. Di samping banci ternyata kowe kuwi apa kuwi rabun kowe iki katarak. Lah kok iso katarak? Alon-alon. Ya ya sik ta. Di to Mas. Saiki goleki sinyal iki lho goblok. Mbak yo padha ae. Pak Suyitno ki lho wonge lenggah ana ing kursi. Nah. Nggih to Pak Suyitno. Nek gak salah Pak Suyitno kuwi nganggo kopiah. Ya jenenge wong kakung kok ya. Nah nggih, Pak Suyitno monggo ngacung. Padha ae bae padha roh to ya. Nggih, nek Pak Suyitno kuwi sing bayari sesuk sapa ki kok? Makane kuwi aku ya ndredeg ya Mas. Kalian Ibu sinten asmanipun? Ibu Maimunah. Ibu Maimunah matur sembah nuwun. Ingkang pundi Bu Maimunah? Ayo. Sing Oh di. iji alhamdulillah. Oh, Bu Maimunah nika. Lah Pak Suyitno aku ngerti wonge ning ndi. Ning ndi? Kekunci ning jeding. Jenengane kok ya. Pas pipis lah kok kuncine di handle. Menika acaranipun apa Kang? Pernikahan. Pernikahan alias perkawinan. Laras. Alhamdulillah. Nikah karo kawin kuwi beda apa ora Mas? Nikah karo kawin itu ya sama no. Sama no. Ngono. Ya. Kalau pernikahan itu artinya Pernikahan itu artinya nikah itu NIKAH. Heeh. ngono. Naib izinkan keluarga akan harmonis. Kalau perkawinan Beda karo nikah. kok iso? KAWIN. Kerep awar wegah izin naib. Monggo. Nek Alias kumpul Kebu. gudel mas cilik oh cilik oh. Cilik. ya Cilik. kleru Mas. Apa? Apa bedane nikah karo kawin? Pernikahan karo perkawinan ki kleru. Apa beda? Pernikahan kuwi ning KUA terus ditemokne dongkleng Dongkleng. terus ditumpakne ning dekor. Nah, Wih nek nikah. nek nikah. Lah nek kawin? Lah iya nek nikah kuwi ning KUA. Heeh. Terus bar kuwi dikek ning pelaminan, ngono lho Mas. Terus Ngono kuwi. Nek kawin? Lah iya kuwi nek pernikahan iki ngono kuwi Mas. Dadi ngono kuwi. Nek pernikahan ning KUA ijab kabul terus Kabul. engko mulih ditemokne dikek Neng- ning dekor. Dekor lungguh ning Ning pelaminan. pelaminan. nek kawin. Kawin. Nah, ya pernikahan iki ya ngono kuwi lho Mas. Ya melu aku ning guri ya. Ngapa? Tak unjuk-unjuk ning sawane. Wong Ya kok iso. beda pernikahan karo perkawinan kok. Lah iya. apa ngerti apa bedane manten anyar karo biliat? Lho, Ngawur kok ya ya aduh beda men contone lho. Manten anyar kok Mantan anyar ya saling menyayangi lho Mbak ya. iya iya. Ah biasa sampean. Biliati nyodok bal. Ah biasa sampean. Lah ngapa?
bedane manten anyar karo biliat. Apa bedane? Nek biliat Heeh. disodok, Heeh. bale sing mlebu, Heeh. setike ning jaba. Oh, ngomoso, Mas. Heeh. Lah nek mantan anyar. Beda karo biliat. Lah nek biliat. Biliat bal disodok, tul, Tul. bale mlebu, setike ning jaba. Setike ning jaba. Lah nek mantan anyar, Mas. Beda karo biliat. Oh ya mulak itu tunggale kawin karo nikah wae. Nek biliat kan disodok dul. Bale sing mlebu, setike ning jaba. Heeh. Nek aku karo Sinem kae suwetik sak bale mlebu kabeh. Kok panggah kuwi Loh. Mbak Manohara Dalam. karo Mas Yudo Nggih. niki hebat padu pengantin kekarone. Nggih. Niki niku manten putri niku ngasto teng Kementerian Koordinator Pemberdayaan Manusia dan Kebudayaan. Ya Allah, tibake, Mas. Manten kakunge luar biasa ngasto teng Kejaksaan. Kejaksaan Negeri Kabupaten Kendal, Jawa Tengah. Jane Ya, ting pisan kok. Enek wong kok di oh. ya saking gumunku ngono lho. Gumun Mas. ya nek bokoke wong wedok asline aku ya kiyer-kiyer. Lah nek kuwi Lah ditembel Mas Prai mak duak. Kok tembelan piye to? Ha. Sampeyan iki gak iso to bedane wanita asli karo wanita palsu ki piye? Lah kowe iki lho wanita palsu. Gon lakune coba bebar sinem rene. Rene. aja buparsine mbulyo Ya kelihatan sita sing iki enom. Iki sing nom iki lho, sing nom. Nah. Cara mlaku arep mbok Cara tes. mlaku delok Rona mlaku Rona, Nduk. Saka kene. Kok kene mlaku Rona ayo. Detang mlaku. 1 2 3 lho. Miss Universe. Miss Nah. Universe. Iya. Kuwi jenenge wanita biasa ki ngono. Biasa, iki Miss Universe. Genti awakmu. Inilah dia. Ayo kowe. Beda. Kowe, inilah Lho, jenenge wanita. miskin. Yo padha karo Miss Universe. Apa ngono lho, Mas? Miss Universe. Jenenge wanita lho, wanita spesial iki beda nek mlaku. Lakune piye? Waduh. Oh feminim. Feminim, centil. Centil. Oh. Ya, sikile kok kaya nek pere ngono ya. Beda, Oh, Mas. ngono ya. Lah nek iki mah biasa. Coba nek awakmu. Padha kok. Awakmu jajal coba. Padha ora. Padha ora. Mlakune beda. Ayo Nduk, mlaku rene. Mlaku. Rene iki. Heeh. Mlaku. Nah, Mlaku iya. biasa fans. Mlaku, Miss Universe. Inilah Miss Universe Miss. busana musim dingin. Ya. Nah, Iki iki cek perawan iki tandane ngene iki, Mas. Cek perawan. Cek perawan. Perawan. Nah, adike. Mbak Raras. Nah, lega sih Rona, lega gede. Nah, Nah, cek perawan ini tadi busana musim dingin, inilah busana musim duren. Ayo. Musim duran. Ayo. Ayo, Nduk. Iya. Miss Universe. Miss Universe jalan. Jalan. Tada. Beda lah. Beda. Beda. Gak niki rondo. Lah kok rondo kok beda? Lah piye ya mane kok ya wis piye ngono lho, Mas. Beda karo sing perawan. Ben-ben tau dhek ngombe jamu sari rapet iki kakean kerapeten. Malah seminggu gak iso nguyuh kok dhek. Akhirnya dioperasi disuwek neh. Donga apa ki lho Mbak Mano lho? Dalam Penting manten kekarone donga apa? dongane sing penting aja neko-neko, Mas. Sing penting ora pegatan. Eh, Ya ngono ya, Mas. Betul. Didongakno kaya apa apike engko nek lha ya to. Nek pegatan padha ae. Nah, Padha wae. Mulane awakmu bengi iki karo aku di samping menghibur awake dhewe ya tutur-tutur kanthi tetembangan. Oke. Tutur-tutur tapi dibingkai Dengan tembang. apa iso, Mas? Loh pripun kowe sing nembang ibaratnya kowe gandrung katresnan karo aku. Oh. Ya. Romantis. Romantis darah mriki darah ketoprak lho Mas. Oh, nggih to. Duduk. Hai Manohara. Wonten dawuh menapa, Kang Mas? Ora ana wanita kang dadi gegantilaning netra memani ing nala kejaba mung sliramu kang tak tresnani. Saestu, Kang Mas. Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ya mung sliramu kang bisa nombok katresnanipun Kakang. Apa isih ana papan kanggo nandur wae katresnan ana ing telenging atimu Yayi? Tresna kula kaja panjenengan, Kang Mas. Mboten wonten priyalitu kecoba panjenengan, Kang Mas. Apa pancen bener kang dadi kandamu? Saestu. Tenan sing kok kandhake. Saestu
Saestu Kang Mas. Kena dipercaya kang dadi tembungmu. Pak Yit nonton kamar kosong, Pak. Arep mbok go apa? Urung jawab apa Penjiwaan. Jiwaan Mas. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Saestu Kang Mas. Katresnan. Kimochi. Apa nek ketoprak kimochi bareng. Model anyar kok. Iya. Mula kang saka kuwi aku kepengin ngrungokke swaramu wong ayu nembang kanggo aku wong ayu tuk tuk. Apa kowe arep nembang apa? Nembang apa? Hati-hati mawon nggih Kang Mas. Dadi ati. Heeh. Lah sumanggi. Sumangga. Hati-hati, heeh. Dibawane no. Pelak barang. Heeh, pelak barang. Didindingi gampang sing gampang Pak Bandi. Wong ndi? Oh, Pak Bandi. Ora enak. Pak Bandi wong era. Ora. Menika kagem penganten kekalih nggih Mas. Anjir. Mengke nganu, dadang gula mawon mengke mandhape jenang gula. Cocok. Oh, jeneng gula. Pak Bandi, tibake Bandi, bandule gedhi. Kok iso bandule gedhi. Tak grayai tak keroki godi. Paling yo gedhi nggonku. Ya ja, Mbak Mano. Iya. Dindingane langsung lho Mas. Iya no. Ndane. Kekarane Aku sing menerjemahkan dalam bahasa Indonesia. Loh, ada sebagian teman kita yang live streaming bukan dari Indonesia tapi luar Indonesia. jadi luar kurang negeri. paham bahasa Jawa. Tidak paham bahasa Jawa. Itu sih larik pertama, baris pertama. Baris pertama tadi gegarane wong akrab. Gegarane wong akrami. awal mula orang jatuh cinta. Wah, cocok. Lanjutkan Mbak Mano. Dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane. Artine apa? Bukan harta, bukanlah wajah, tetapi hanya hati yang menjadi utamanya. Wah, Itu kalau bahasa Indonesia. Iya. Kalau bahasa Inggris, Kalau bahasa Inggris, no money, no fish, novice. head always. Hati selalu. Oh iya. Head always. Wes ya wis karepmu. Kayaknya forever itu. Ya, forever. Guru bahasa Inggris Pak Yudo. Kunci Inggris. Terus? Terus? Sabira Mas. Luput pisan. Aku yo mau kalah karo kowe. Kena. Iki trambian dadi 3 tahun, Mas. Oh tenan to kuwi. Kisah nyata to. Ora entuk duit malah moroti wong lanang, Mas. Malah aku torok terus, Mas. Tahu aku pas jadi gawa wong lanang seminggu mlebu hotel, Mas. Heeh. Ora dikapak-kapakne belas aku. Lah mulih lah kok tombok bayari hotel. Akhirnya bayari. Terus aku prai jadi anu. Oh iya. Kena. Iki jenenge nek nggonku jenenge cengkok kali cewok ya iki, Mas. Kok kali cewek lho. Iya iya. Luput pisan kena pisan gandeng Pak Yudo sing nyanyi artinya apa? Wes sing artekne. Luput pisan kena pisan artinya. Salah sekali. Apa, Mas? Luput pisan Kena pisan. Heeh. Ya ngono kuwi lho. Apa, Mas? Salah sekali.
Benar sekali. Artinya apa aku naro? Ya Luput pisan kena pisannya bener kuwi Mas. Artinya apa? Salah pisan. salah pisan Kuwi tapi salah seterusnya. seterusnya. Nah, carane nyuwara ki nggon ngene iki lho Mas. Piye, piye? Ada Tekniknya dah. Teknik. Mic harus dicekel. Ah. Waduh. Oh, tandane berarti wis dibujo ya ngono ya. Iya no. Nek perawat kan ngene. Ya nyekideng ngene sik jember. Heeh. Nek perawan nyeklemik piye? Tapi lho, jajal lho, sidan-sidan jajal. Ayo dong teko iki sik jajal nyekel mic. Nyekel mic. Heeh, Nyekel mic. Nah, anggang-anggang. Anggang-anggang mergo Cek perawan. Belajar. Perawan belajar. Belajar Terus ya nyindir. senengane pucuk deh. Heeh, senengane. Sing nomor loro. Nomor loro. Nyekel mic. Oh, Oh ya lumayan lah bongkote. lumayan lah luar. bongkote wisan. Lumayan. Iki. Terima luwung lah. Walah malah loro Tangan ini. loro e. Walah. Bajuh. Wes. Sing pesek. Pesek. Pesek ya kayak apa Pesek nyekel apa? Alah, iki digawe-gawe, Mas. Digawe-gawe. Digawe-gawe. Alah, Buke. wong lanang dia sek sing ra. Sik. Sing bubar sinem. Buke, Lah, bisa nyekel mic. Buwe. Oh, malah diwehi pengaman. Deh malah senengane gawe kondom kok. Kok iso? Wong kok iso. Bisa dibungkus. Terus luwut pisan kena pisan. Yen ya. Pesek mung gaya. Asline lanang terus dindi. Tenan. Yen Gonta-ganti senengane. Aku wis eruh dhek senengane buka micet. Gonta-ganti. Dhek ora sing ditinggal, malah dhek ditinggal karo wong lanang. ya. Yen ka. Suara wedok. Suara wedok kok suara lanang lho. Iki enek teknike. Oh, iya teknik. Nggon sikil delok lho. Enak buka tutup. Oh. Musik ayu dek. Yen ka. Oh, buka lanang. Buka lanang. Luwe. Oh, ditutup wedok. Beneran kok ya. Malah digodolanan itu. Karepku kok api kok iso kaya dolanane cah cilik-cilik. Terus Yen angel ka Cengkok biasa. Biasa ini jenenge cengkok elektun. Lah nek sampean piye jajal? apa? Cengkok elektun. Nek cengkok sinden piye kaya Cengkok apa? sinden Kaya kaya apa? aku ngene iki lho ora Bu Piye? Patemi, Bu Tantina, Bu Ngantirah. Bubar sinem. Bar sinem apa? Piye. Ndang. Apa kayak pertama nih? Yen gampang apa? Ya yen Iya. sing angel, sing Lho bilang kok yen. Heeh. Yen mangelang. Oh, Ngono nganggo jegok ya, Mas. feminim. Segok untumu pecah kuwi kok teknik lah. Heeh. Yen mangel angel ka. Oh, ngono wi. Ngono kok Bu Patmi, Bu Ngantirah. Malah cerik-cerik. Lah sing cengkok elektun aku. Ya. Yen gampang luwih gampang, yen angel kelangkung. Artinya nopo Pak Do? Yen Kalau gampang ya kita mudah, tapi kalau sulit ya akhirnya menjadi sulit. oh gitu. Oke, ngono ae wis. Iya. Ayo. Ya. Bagian sinden-sinden ini sing pados heru to, Mas? Napa? Bagian sinden-sinden sing Nggih, nek pados. wonten sing ijen, sing padosne Mas Heru. Heru to, Pak. Germo sinden. Germo sinden. Model dhewe biyen yo genggeke kok. Ya terus terakhir
Tresno kuwi tan kena tinumbas arta. Betul, tidak bisa dibeli dengan harta benda, tidak bisa dibeli dengan uang. Hebat. Dadi-ati Yaitu jenang gula. Jenang gula nggih? Ya. Mbak bilih wonten pamundutan, Pak. Pak sinten? Pak Suyitno. Napa dikeh mriki mawon Pak Suyitno kali Ibu? Ya ora apa-apa, aku diaturi kene. Nggih. Pak Suyitno kali Ibu monggo katuran mriki. Boten ngirangi raos kurmat, kepareng minggah wonten pepanggungan sareng-sareng kalian Mas Akbar, sareng-sareng kalian Mbak Manwara. Mungkin mantun iki nggih wonten bintang tamu melih Mas. Nggih. Mas Yuda, dalang manten kondangi grobokan juga. Nggih, iki malah ditunggoni Mas Trisil barang Mas komplit. Sisil ya. Trisil. Aku seneng aku Sisil. Diaturi nek kersa. Ndang kowe kan aturan Kanu Bapak Pak Suyitno. Mas Suyitno kali Ibu monggo ngarep sepoti Mas. Sindenono. Syukur nek sesarengan kalian pinanganten ke karone lho. Heeh. Monggo Lah nika Mas Monggo, Suyitno. Bapak. Wah. Yayine atut runtut reruntungan. Heeh ya Mas. Renggang gulaku mebir pulet. Datan ginggang sarikma pinara sastra. Arsa minggah wonten ing petanggungan. Panjenenganipun ingkang hamengku ganti Bapak Suyitno kawis tinggal glewo. Repepah. Dene Rolo Maksana minggah wonten ing pepanggungan panjenenganipun ingkang hamengku ganti. Monggo mriki Bapak. Nggih. Wah, mik. Yuk rinakul ki nempet-nempet. Wilujeng, Pak. lho. Kok langsung mak kerangkul, mak kerang. Jenenge Gapyok. Wilujeng, Pak. Alhamdulillah. Aduh, Nyapa padha lanange. Jelas kewudu nah. Alhamdulillah. Mboten saged, Pak. Padha wedoke. bareng kono mau padha lanange, bareng kene padha wedoke. Lah nyapa? Iya. Monggo Pak, katuran paring pangandika. Wah, Pak Kaji. Wilujeng dalu. Dalu, Pak. Bapak Yuda. Udah bopo. Kayak bapane jaranan. Bapak. Prayoga napa Prastya nggih? Prastya, Pak. Kayak apa toh, Pak? Kados mantune kula niki. Nama nggih? Nggih. Randy Prastya, Alah. panjenengan Yuda Prasetya. Prastya. Kan sami Prastyane. Wow, mantannya cowok sama. Kula Manuhara, Pak. Alah Oh, Jainul nggih. kok. Manuhara lho Mas, ben apa? Padha kalau mantune. Nur kok. sewu, pun asma aslinipun? Kula Manuhara, Bapak. Asma. Manuhara Mutmainah riyen ate ngemut barang sing ora genah. Alah. Wong edan. Ya kaya ta LPG, knalpot iku kula mut. Sapa pengen knalpote jenengan kula mut. Knalpot sepeda motor lho. Iya. Guala. Aku biyen kan bengkel to, Mas. Oh iya. Monggo keparang-paring Nggih, jamu. nuwun Monggo. sewu para pamirsa Ringkit Purwa sedalu menika wonten panggenan kula. Saderengipun nyuwun ngapunten ingkang kathah Sami-sami. bilih dalu niki nggih minangka sejarah kanggene kula sak keluarga. Nggih awit rumiyin, awit alit dumugi dewasa. Nggih nembe niki munggah panggung. Teng wonten ing pakeliran nggih. Nggih, Pak. Mila kula nggih boten saged matur menapa-menapa. Lah niki wae wis duwu akeh kok. Lho, kena iki kemeng diomong no lho ya. Ya Bu ya. Masa ki mengangop. Hei. Niki wau sampun paring pangandikan, Nggih. namung dereng wonten maksudipun niki wau nembe. Mboten napa-napa. Sepuntene lho, Pak. Pangapunten, Pak. Oh, yo Lah ngapunten lho. kita duweni maksud apa ngono lho kita. Dereng Monggo, Pak. wonten Dipun dalaken unek-unekipun. isinipun ingkang Nggih, bakat Nggih, ngaten. monggo. Mila kula nggih namung cumadong dawuh kemawon. Nggih.
Cumadung dawuh. Madang dawuh, Pak. Nggih. Nggih, hukum wong naik panggung niku enten kalih, Pak. Hukum orang naik panggung ada 2. Nggih, setunggal niku nek gak nembang ya nyawer niku, Pak. Nah, Pun monggo, pun Jenengan milih pundi? Milih pundi, Pak? Pun manut kula. Pak Suyitno priyayi alus kok mbok garap ngono. Lah niku kan hukum panggung to, Mas. Nek Saged. jenenge priyayi halus kasar nek Nah. hukum kan tetep sami. lah nggih. Bapak saged nembang? Garuda Pancasila. Oh, mboten napa-napa, Cobi. Cobi Mas, Garuda Pancasila yo. Ki mengaku wis wawan pangandikan. Pak Yitno ki nek nembang gak iso, tapi spesialisnya nek Apa? nek kon adan. Apik iki, Pak. Nggih, Pak nggih. Mosok Aku ya iso Mas adan. iya. Napa mbok wanawi wonten request? Ibu ngersakaken tetembangan Bu Mas. Masale tetembangan Ibu. Piyayine wanteng Nggih, meneng. Anteng meneng ya. Ibu niki Saking menenge lho tangga-tanggane gak ngerti utange pira ngono kan. Ya ora ngerti kok ya jenengan. Nggih, Ibu niku namung Nggih. pendamping suami. Alhamdulillah. Manutan. Nggih. Bekti nggih Pak Boten nggih. nggih bekti, Alhamdulillah. mituhu, boten pripun-pripun. Nggih, nggih. Kados ngaten iki nggih mendel boten ngendikan napa-napa. Eh. Rah king nganu king ngadap apa saja Pak? Aja omong ngoten nggih. Kita wis wis diomong. Priyayi kakung kali estri menengan mongko akhirnya nuwuhne anak sing luar biasa. Luar biasa. Alhamdulillah. Putra pinten ta Pak Yitno panjenengan? Alhamdulillah. Nggih. 3. Putra 3. Bu, putranipun pinten? Berarti 6. 6. 6 ya berarti. Telu karo telu 6 Telu karo telu 6. Nggih. Iya toh. Alhamdulillah. Yo, Pripun, ane Pak? Pak Suyitno karo ibu iki yo 3. Lho, Lho, masa Pak Siono lanange masa masa iso meteng? meteng. Lah iya, piye ta Iya. iki? Putrane pinten, Pak? Sing bener. Panjenengan kula nyuwun pirsa. Nggih. Putrane pinten? Putrane panjenengan. Kula jawab 3. 3. Tiga, Ibu, Ibu. Jenengan, Bu. Mangkeriyen. Mangkeriyen, kan sak jodon, Nggih. dados antawasipun kula kaliyan ibu kan keluarga dados tunggal, boten Dados tunggal. saged menawi 3 tambah 3 kok wonten 6 boten saged. Oh, ngoten. Oh, berarti telu niku anake tiyang kalih, Pak. Nggih. Ibu 1,5, sampean 1,5. Mas Teh aku karo iki telu suku ngono. Ngono kok. Bapak Yuda, Bu Mano saha Mas. Nggih, Bali. Ngapunten Bapak. Lah Pripun? nek ngeten iki kula niku ngaturi panjenengan kapure kelawak. Lho iki sing lawak malah kula niki pripun? Nggih Nggih, ngono mengke mengke dipotong sampean- mawon. Kula bagi, Pak, sampean. Oh. Damel tumbas bensin. Bu ngapunten. Putra 3 niku nggih kalih bapak niki. Nggih ta nggih. Alhamdulillah Alhamdulillah. menawa. Mas. Oh, berarti sing 5 sasi buke terus 5 sasi pake. Nah, ngono lho sing dimaksud. Pentenan. Metenge karo pake. Nggih. Nak ngoten niku kan guyon. Nggih. Guyon, Pak. Napa ta awake dhewe ini nek ra guyon? Maton. Nggih. Nganu bapak nyuwun lagu Nggih. napa langgam napa bapak kali Ibu. Monggo. Nggih nuwun sewu gandeng sampun panjenengan ngendikake kok lagu Nggih. napa langgam napa. Nggih, Nggih. monggo. Kula wau bermatur Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. Tapi nanti mriki mboten pas. Oh, ngoten. Nggih. Ijik. Sing nomor kalih sing jenengan ngendikake kala wau napa. Monggo dadi ati napa jenang gula Jenang napa gula. napa? Kersane mboten lali, Pak, kali panjenengan Nggih. imut terus karo Pak Suyitno karo Bu Mana. Nggih, ngoten. Jeneng gula nggih Jenang gula? Bapak. Jenang gula tapi mangke dipun sambung kalih panjenengan utawi Bapak Yuda. Nggih. Oh, nggih. Sewanten kula niku sewanten boten seniman. Nggih. Dosipun nggih duka niku kasar, serak lan sanes-sanesipun. Mboten Sing napa-napa, penting sing nggih penting namung tanggap, saged tampil kalih panjenengan. Oke. Pun cah dipenggalih Mboten nemen-nemen. sah, Pak. Mboten. Jeneng gula biar yang membawakan Mbak Mano, Pak. Mbak Mano mangke sing radi Nggih, lirik-lirik. leres. Sing Mungkin banter, duit Pak, panjenengan. Kula nak pas apal nggih kula banterke. Oke. Nak pas supe kula meneng mawon. Mboten Tunggal. napa-napa wong nanggap kok Mas ya. Padha sinden-sindene pas apal ya banter nek gak apal ya. Mas aku. Yo, monggo Mangga. Mbak Mano. Buka celuk, buka celuk. Buka mriki mawon, buka mriki langsung. Oh, buka mriki. Monggo Mas. Mangga jenang gula. Rebabmu le. Konsul Rebabe nek ra Sragenan kok. rebabe nek ra budal e. Mangga jenang gula dadas bersama Mbak Mano. Ayo. Aku
Wono Arja wah Jane niku nak hebat saged no lagune niku Radi Kemutan. Nggih. Cuma cakepane niku sing mboten hafal. Bah, saya, Mboten apa Pak. jan buka HP. Oh, monggo lah putih. Angsal, Pak. Kanca-kanca sithik. Angsal kok. Lah meh rampung kok dadak. Kersane meh dibuka. rampung. Niki tesik rong ubengan, Rong Pak. ubengan, Pak. Kalih rep, tenang Mas kalau bukaan ngene Sinden. Dibuka nih, Ayo dibuka. bukane Nduk, bukane Nduk. Bener Pak Sinten tuh dibuka. Buka ayo. Niki lho, Mas. Oh iya, HP nih maksudnya. Cakepane lho nggih, cakepane Nggih. sarasan. Ana ayo Nduk cangkemane dibuka Nduk. Cakepan Kata-kata. Kata-kata. Wah. Wah. Katup sambungan. Maju dong kok iya. Lah ngagem kaca tinggal. Ngangge tesmak, Pak. Ngangge tesmak. Pun sepuh niki. Nggih. Pun Surya Kanta. Nek mboten damel tesmak. Le. Yo. apa kowe pancen ra kelingan jaman biyen kang emas kowe janji bunga susah padha dilakoni wah sip Mas Harimdi tak Neila dados keluarga sakinah mawaddah warahmah atau teruntut reruntuhan pindhane mimi lan pintu. Oke. Aja lali marang aku iki Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing antani tresno lan tetep setia Kang Mas dereng nate gawe gelo lan gawe kutiwa kowe konjur marah lali marang aku sithik-sithik meski nesu terus ajak padu jamono ada kedawan iki. Mboten napa-napa. Mboten. Koke niku kedawan. Mboten No. napa-napa. remen sing dawa Kula Pak remen sing dawa, Pak. Nah, Kowe nggih monggo. tapi dawa nek lemes ya kurang sip ya. Apa to ki? Suarane Oh iya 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 iya. Cengkoke Mas. Cengkoke. Ya Jenengan dipaksa nggih. Ibu nggih remen sing dawa nggih, Bu. Bu manut apa mengengeh. Kau pun matur manutan nggih. Terus Ibu nggih. Lajeng nggih. Nggih, Pak, siap. Apa kowe pancen ra kelingan jaman endek biyen kok Kang Mas kowe
Wah. Luar biasa. Hebat, Pak. Panjenengan kok senengane kok eleh merendah. Merendah untuk meroket. Lah hebat. Ternyata hebat. suarane ampun ya. Suwantene hebat, Mak. Malah kepara kanca-kanca wiraswara dingkluk ganten. Ampun. Isin berkawis swanten panjenengan langkung Dingkluk niku sae. isin nggih. Isin nggih. Ampun ngoten. Mboten Pak saestu, Pak. Kok mboten Donga kula-mbombong sarana supados. japa lho Bapak. Pripun? Donga iki sarana japa. Nggih, Pak. Nek kula mengke swantarane kula niku apik jenengan mboten payu teng mriki. Nggih mboten sah. Nggih, anu Pak, mboten sah sae-sae mawon ngaten. Ah, nggih. Kula elek-elekke sing penting niku cengkoke raji caket ngoten. Nun sewu niki nggih guyon niku. Nggih, Pak. Mangke dadosan Biasa, kuciwane Pak. Alah mboten, Pak. Apa? Nggih. Untung sing di omah pemoran. Ngene iki apa artine? Ngerti anu olahraga. Dipijeti ya, Mas. Upama ora sing di omah no di Mboten, Pak. Ya dijak guyon biliar maling. Pripun sampun cekap? Lah monggo. Boleh Sampun tanduk apa nggih angsal. tanduk nggih Monggo. angsal. Oh, sampean sing Nggih, kagungan sing kersa ya. Mbok Bebas menawa Pak kok los. mantene bar wi kan piton-piton. Iki mantene apa tak sih lenggah putrane Bapak anu? Putra teman-teman dasih lega ta, Pak? Maksudipun Anu lenggah teng kursi napa pun sare? Sampun sare. kadosipun kalau wau etase lenggah. Lah nyapa delok wayang teng turu penak manten anyar. Sampeyan biyen yo ngono, Mas. Iya. Nggih niki namung titip kemawon niki. Nggih, titip Kados nggih. sedaya ku Putih. mliginipun itu dateng masyarakat mriki. Nggih. Nggih. Nak tembang niku nggih sedaya niku sae. Oh nggih. Sing angel ku isine ngamalke niku. Beres, Pak. Mboten namung saged nembang pinter nembang sematane sae niku kangge niku nggih sae tapi wonten sing langkung sae. Sae, Ngamalke. Nggih. Lampahi napa maknanipun Sembang. tembang kala wau. Leres, Pak, leres. Mbak bilih wonten pamundutan langga melih. Heeh, menapa sampun monggo. Benjang nak ngaturi melih. Oh, wonten ngaten alhamdulillah. Ngaten langkung prayogi. Berarti jene harapan. Nggih, insyaallah menawi Gusti paring keriduan, paring rezeki. Amin. Mangke saged barokah. malih amin. Kula dongane mengke buke hamil melih saged. Putrane. Putrane. Lagi ya. putrane buke maksudnya. Nggih, matur Kula nuwun. kinten namung ngoten Bapak. Nggih. Kedah malih nyuwun ngapunten Siap nggih, Pak. ingkang kathah bilih Nggih. babakan menika nggih panci sagedipun namung mekaten. Nggih. Kepareng kula lengser saking panggenan menika wangsul dhateng Menangke menawi mengke badhe dahar, Pak. Sotonipun wonten menika. Oke. Menika wonten gule menika. Ki omahe Oh, sing kagungan damel. kok ya. Lah mbok menapa lali omahe. Cekap Nggih, Mas Bapak. Nggih, sedherek Bapak. Pak. Siap, Bapak. Sehat panjang. Lah, Lah. ya. Mbak Mano pamitan no. Nggih, sebenarnya Pak nggih. Alah. Kok iso ngrangkuli nyapa? Padha lanang. Padha lanange. Nggih, karo ibuke Bu, no. Bu nggih. Alah. Lah iki nyapa kok cipika-cipiki? Padha wedoke. Kabeh kok padha. Duduk. Apa? Gak ninggali to Pak sithik-sithik ya. Ninggali apa kok iso? Ninggali donga. Ora. Itu selalu no nek itu. Matur sembah nuwun Pak. Mbah nuwun Pak Yitno panjang umur, Bu. Nggih, Bu. Maimunah sehat seger waras. Tutuk momong putra wayah. Nggih, kaya Berat. mentolo mento Bu. Mentol apa? Anu, maksudnya ninggal ki lho Mas ngono. Bu, kaya. main ah? Bu Siti, main ah? Sotone itu mriki lho. Kok Lah berarti omahe kok ya. Mbak Mano Mas, karo anu nggih. Mas Ido. Iki wonten bintang tamu ki entas Ya iya, sapa? Kanu MC kondangi Purwodadi Mas Yuda. Oh, gitu. Nggih. Nganu mbok pilih kersa nganu bawa-bawa nggih. Oh iya. Ya Dori. Mas Trisil barang kan Nggih, ngendang. Pengen Mriki, ngendang Mas. ya ngendang ora apa-apa Mas Trisil. Nah. Kanca akeh, kanca kabeh. Nggih Mas Yuda monggo dipun sepoti Mas. Iya Heeh. Mas. Saya rancak sepote Mas. Heeh. Ayo. Terserah. Yo. Entar.
gendaanmu sing anyar e. Kok kendangnya saya ndi to? Ha iki Iki asane Sabtu, Mas. ngono kowe saiki bareng oleh sing anyar. Sia-sia kowe karo aku. Piye to Mas Tra yo ganteng iki kok ya. Bolak-balik aku mbok jongkok-jongkokne arep mbok. Lah kok Duwe apa? iki tibake ternyata. Tak ijolne iki trae. Mangsamu kaya iso-iso meteng ah. Aja ngono Mas iki ngono ya kancaku, kancane awake dhewe Mas. Nggih. Niki MC. Heeh. Niki MC mriki nggih. Nggih, dalang manten. Oh, dalang manten. Nggih, perkenalan dulu Mas. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu katur para tamu sedayanipun. Suwantene. Iya ta. Suarane Guyune. Guyune MC. Gantem MC. Niki namung perkara efek bass. Nggih. Bas, minggato bas. Suarane kaya nganu. Namung derek ndedongoke mawon Mas Yudo, Mbak Manohara, Mas Nggih. Akbar, kagem panjenenganipun Mbak Naila ugi Mas Randy, dhateng kantun keluarga ageng Bapak Haji Suyatno sekalian Ibu Siti Maimunah. Mugi anggenipun mula kramaken ingkang putra putri mangke binaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iya, Amin. Luar biasa sekali niki Mas Akbar. Luar biasa kados pundi? luar biasa. Luar biasa dari kemarin niki full tanggapan. Oh. Dalamnya Pak Suyitno. Ya, ada apa saja? Kalau wingi sampun akad nikah siraman manten sampun. Ya. Kalau wingi dalu sampun pengajian. Pengajian. Wonten rebana. Rebana. Nggih. Siang wau panggihipun manten. Ya. Ugi wonten Resepsi. qasidah. Nggih. Luar biasa full ugi Dalu niki mriku wayang. wayangan. Bincing tesih enten Napa meneh Mas? Reok jare Mas. ngangkati rejing. Lah ya wis buyar kowe. Nggih. Yang luar biasa menika diparingi terang Mas Akbar. Alhamdulillah. Padahal dek sonten Lah niku Allah. nek mboten pasrah kula napa nggih saged. Ki mung cara ora apa ki jenenge? Ora banjine digawa ya ora terang iki. Asline Pak Yitno kan telepon karo aku. Aku Apa cek sih? ning omah ke wis telepon. Mas Nggih. itu pripun maksudane mboten Jawa. Gampang Pak, sampean Pripun? cepakne siapi uyah. Oh. Lah, Masa ya uyah tok. Nggih mboten enak nggih tahu, tempe, lombok, Arep sego. goreng tahu. Dioseng. Kaya njaluk mangan rene lho karepku. Monggo, Nggih. sampean nembang Monggo Mas. kagem manten nembang napa Mas bawa biasane bawane klasikan menika Mas. Oh, ngaten nggih. Nggih. Didampingi to kali. Kali monggo. Mbak Raras, Mbak Raras. Bararas, Bararas, bararas. bararas, ayo. Awakmu tak golekne brondong. Nah. Kula kenali rondo Mas. Oh. Mboten perawan to niki. Mboten rondo. Tapi perawan rondo rasa. Nek perawan iki kaya aku ngene iki lho Mas. Oh, tansih perawan. Perawan. Perone awan kuwi. Lah buntet kok ora oleh perawan. Nggih. Tadi rene saya. Maren Mbak Raras radi nyedak rene monggo. Mas Yuda monggo sampean telasne monggo. Oh, kok ditelaske kados napa Maksudnya mawon? tembangipun kali Mbak Raras. Nah. Mbak Raras iki lho. Dalam Mbak Tak Raras. nono. Wilujeng dalu Mbak Nah, Mbak Raras. Nah. Lusin dalu Mas. Nggih. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah saya. Alhamdulillah. Jenengan Alus nggih menurut- piyayine? Halus banget Mas. Heeh. Saking haluse Mas ya. Piye? Iso sawahe lurah-lurah iki kadol lho Mas. Dek bangsa alus ae. Nggih. Monggo Mawon. aturaken napa? J, badhe nembang napa Mas Bobo? Mardika mawon Mas J. Yuda. Langgam angen tani nggih. Nggih. Siap, siap. Dipun bawani nggih. Bawanipun Asmarandono Wis Semarangan. cocok Asmarandono Semarangan. Derek gladan lho Mas Akbar. Kula sing derek belajar. Para kadang Anu. Astabrata. Ayo, Duk. Madhep rono Duk aja mengaming kok. Rondo tapi kok wetenge gedhi kok meteng ya Mas kira-kira. Warek niki, Mbak. Oh, warek. Nggih. Lah mak oke kok mau ya. Dek wareg mangan kerupuk lho. Monggo Mas. Iya. Aja turu lho Mas. Aja turu. Kene, turu kene ya Mas. Sore kaki. Artinya Aja turu, jangan tidur sore kaki, maksudnya sikile nek sore gak boleh turu. Ana dewa nganglang Ana jagat diwa nganglang jagat. Nyangking bokonge kancane. Bokor, Bokor. Bokor. Ngono kuwi lho dagelan mesti pikirane mesti. Parah yo, sisa. ngono ku ya bokong barang, Duk.
nyangking bokor kencanane no nderek ning campur sari pundi Mas jengkoke kok dari Astabrata Mas karo Mbak Rara kaya serasi lho kaya Heru guane Putih-putih ya. sarimbitan Heru guane wis. Heru angger suarane elek nojo alesane Sariawan Apane mesti ngono ae. pinter nek kon golek alasan ben ra bengok alasanmu lele Wis jenenge Heru Boti yo. Ya apa? Aku ora mudeng. Heru kuwi gaene mbati ngono lho jenenge. Makane jenenge Heru Boti. Ya. Isine donga sandang kelawan pangan enak suarane Pak ya iku bagaian nipun wong melek sabaran narimo ora lho mantune Parsinem kok mangan iki lho jan Traben sak drum kok. ha iya mumpung Mas doyan Trisil Mas. mengendi ya Mas Trisil ya? Mas Trisil napa tasih? iki trisil Oh ya sampun kondur. Oh sampun Oh foto. alah. Delik. Mangga angen tani. Angen teni Mbak Raras duet. aku ini kata iya Nggih. Yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni bojone wahyu janjimu tersapu mimpan jroning kalbu aku sabda bagus caraku Tak jaluk jok trek janji duh ni masih romo meraapi among sira dadi ati rino wengi aku tanasa angkat tadi
upa pranyata janjine ora citra gelang alit walut wisa saumpama aja lali kalih Matur nuwun Mas Yuda, Mbak Rara. Matur sembah nuwun Mas Mbak Manu Akbar. duduk dulu. Oke.